Ngelayak dhuwur nganggo ondo. Baik. Lah bojoku mlakune kok mlengkung. Ngene kriyat. Bojomu ora tek prawasan kok piye kok? Bojoku ae keturunan kok. Keturunan India. Buke iki Jawa. Oh, Mboke pake Gibas kok. iki padakno peke kowe. Ya. Wah, penyanyi lelang sing sepet rambute kemerembyak ireng memes. Kulite kuning nemu giring. Ayo, ngeri. Pak Rianto, enten jeding sing mboten tutupan. Kok takok jeding ki? Aku dinguyah he. Kowe Aku nyawang iki kok gringgingen to. ayo ngatasi. Jeding kae kok. Kae Kanggo wundu kae. Iya. Aku sing ketak-ketake ketutup. gila, Jot. Sampean kok ngrasani aku kena apa to, Hare, ayo. Mas? Sabar pisan, Mah. Bocah Iki lho niki. Bocah nek sok. oh, Sampean tanteni ning kono kok wis teko kene to salah judule. dhewe lewat alas ra. Loh, Untung iki enggak. dikawati ya. Anggo Itu menjaga Untuk menjaga. biar dia tidak di gondol kucing garong berarti ya dipakai pager. Apa to, Pak? Terakhir mau Anggo mripace sok klim-klim nganggo apa? pesan kocok. Kula to. Niki to, Pak. Sapa apa jenenge? Saged ngeten iki bling-bling ngenten to. Nganggo softtek kula. Bocah iki Soplan kok. Iya, Soplan. softtek. Kok, Sampean lo tak anteni kok wis teko Alah, aku kene. yo. Lah. Oh. Alah. Diwales ngono masa ora wani. Lah iya ya Pak ya. Wong enek karnaval tak anteni Makanya lho sih tak anteni ning Mas. kono. Nek jarene melok karnaval. Ayo aku yo aku Aku lo keterak mancan. Ora WA aku. Lah iya sampean tak WA gak kenek. Piye to, Pak? Langsung piye kono bagian koperasi ya kono. Apa koperasi? Iki kopernya ada. Asi ki air susu ibu. Dadi iki koperasi. Oh ngono ya. Ngono. Bukan muhrim. Aku rawani demek liyane kuwi to. Iya. Mu tak anu tenan malah. Enggak apa-apa kenalan. Aman kok Mas. Bila Asmanipun pripun kabare Alhamdulillah. Diajeng? Alhamdulillah. Nggih. Enek barat toko nyampune wangi nyoba iya. Mau aku cara kowe iki mambu remason bareng ki iso. Wah, Ya aku ki lengo gas kok mangson kae iki. Sehat sedaya keluarga. Alhamdulillah sehat Mas. Pun nikah dereng? Dereng. Wah, Tasik jomblo. Aja jomblo. Dereng enten sing purun. Dereng. sampean ki ora niteni to, delok tindake iki lho. Kita nek perawan tindake lho, rapet. Bae tendake penak sik perawan. Iki Set lho, iki sik perawan. Perawan. Lah nek rondo Mas. Rondo yang ngene. kok. Jenengan kok nyemoni to. Ora nyemoni. Soale ngono kuwi. Rondo bojone sampean. Lodok. Rondo. Bangor, lagune Pripun, napa? Bu? Napa nih sing diangkat? Diangkat. Niki, lha kula nggih mboten kuat to, Bu. Tak kira apa diangkat. Aku baru? seneng. Sing diangkat niki napa niki? Dia ora diangkat ning diangkat. Gak maksud Oh, gak. nyanyine diangkat. Ayo nyuwun lagu napa Nggih, Ibu? wonten pamundutan lagu napa, Bu? Limong. Boleh. Limong. Kelihatannya Ibu bisa nyanyi nggih, Pak? Bisa, Soalnya saged request nggih saged nyanyi Bisa, biasane Ibu. ngoten. Rapatek gak patek berarti berarti bisa. Rapatek bersih bisa. Nanti didamping sama ini. Ayo, Nggih. ayo Ibu. Ayo, Bu. Bu, mereka Bu, salah dhewe ra muni-muni rapatek nek. Alah nggih ngoten niku nek diko nyanyi Har. kene ayo. Yes, dipun aturi nggih. Nggih, siap. Lungun bergoyang. Bersama Elvanda Music, Maestro Production Video Shooting Bima Audio. Sepisan ketemu. Siang dalu.
wis gak ngomong lho. Ya ayo, Bu Em mriki Monggo ndak lho, mriki Bu. Bu E. Waduh, wow, tak tawani turene sibuk ngomong sakniki kan mboten. Piye tak gendong? Nak sinten? Sintene sing Bu E kae digendong. to. Aku wis wudu e. Mungkin lak batal lho, Mas. Memang abotane padha Dilakoni. Oh, alah dilakoni aku kok kono krungu ora patek cetha. Padune ngeres pikiranmu. Ora. Gak apa-apa Mas, wis biasa faktor. Biasa. Iya, macam jarak. Nggih, dilajengake nggih, Mas. Siap. Sabda Pandita Ratu Ade. Mering sliramu Yatya ing sisiku Iyo iyo ya iyo. Mugi Gusti ngelani tresnaku bakal ginawa mati. Bayang dekorasi tatares pengantin. Ya ya yo, ya ya yo. El Panda Music. Bima Audio. Dadine wong atiku nalikane sepisan ketemu Sepisan ketemu. omong bagus dadi aku godho ati kerintan siang dalu Ingat Cimoraga Moroko. ngundang rasa tumpene sing kalbu Atas sing kalbu. Sudah dikasih. Ye, permintaan dari Ibu Markona menika. Kok Markona toh? Sopo? Kok awak mbok jenenge abang mau Ibu cantik ngoten loh. Bu sinten? Oh, Bu endang. Endang. Endang itu enak dipandang. Nggih. Saking pundi to, Mas? Saking Blungun. Blungun berarti celak nggih. Celak Wanjor berikut terus jablas endang omahe Nggih, nggih, masyaallah. Niki satu lagu dulu kita gantian nggih. Oke, ini antene sampun. Oh, sudah. Sekalian berarti ya. pun atur sing rancak ya. Oh ya siap.